Ilir ing wengi iki suryaning ratri sumunar padang, kahanan jroning ati kang sepi, ngundang tresna kang ora ilang. Lir ing kidung manuk odo menu kang mriyayani wayah bengi, suara ing angin nendra serawung ngendikake mung tansah eling. Rarimbane wit ing lemah ngukir bayangan ing galih, dadi panglipur kang ngendani larasaken tentreming ati. Mantuking bintang ing langit kang madangi kang rinasa lirih, ngundang eluh katresnan nyamayani saben impian. Wonten ing ngene panggonanku, sajroning rasa katentreman tansah eling marang piwulang, ngugemi dalan kang bener lan teratur. Oke.